Awas lho, nek munggah lho Kang Jon. Rono ke piye? Rene. Rene to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi iki aku lagi teko Mas Bos. Langsung tak bisi iki. Jadi kan gak dibisa iki sok kapan gak bisi? Ya iya. Ya iso to. Ki apa to kancil ki telepon iki lho. Katanya kancil rasa diangkat umbar. Jadi iki lagi teko Mas Bos. Langsung tak bisi. Engko rene ora Kang Jon lho. Ora. Yo yo. Sampeyan kok ngene ya. Ya sampeyan sok apa? Ot banjine sak kakek lho teh. Nah, beri bilang terus. Iki langsung tak bisi. Ben berani itu? Ada. Lah iya. Soalnya bengi lho Bos. Sore, pasti ini sore. Apa ya? Ya terus ngebisi sok kapan gas iki? Lah. Cek ngombe kan. Ini Mbah. Kasih iki. Ganggo jungkas Mbak Gone. Hei. Apa? Saya asli dulu. Iki wawan. Di sikat. Bebas. Mantap. Sorry ya, terus sama Mbah Monto. Oke, terayung. Jangan. Ambune gak enak. Apa lho? Enak ya. Kira nukokno wong nang ndi? Wong Amerika. Nek nukokno Mbak Tina kan di kerjaan kene. Coba ngapa. Gak iso ada gajah putih gajah tadi. Ya ra iso trayo wis picok lahir precet ratus mbuh kok. Awas lho nek munggah lho Kang Jon. Rono ke piye? Rene. Rene to. Rono to. Rene. Bos. Dia terus. Emple. Bos bulono ke piye ta? Teman gocek ya itu nggih. Oh, wetenge san Kang Jon. Peteng ya. Jadi ngono wis peteng bos ki videone dilanjut kono wis teko mah. Wis bar ngedusi. Wis mbok pijet, Bro. Wis. Nah, jadi iki lagi teko Mas Bos, jadi iki lan tak fungsi, tak fungsi mesikan, gitu. Iki nang nanti. Petrus. Iki. Curung atus awake dhewe ta? Burung. Nyapet adus barang Lho lho, omongane kok iso tekek teko kene iki lho. Ora rene iki, iki arep ngopo? Ki rahasia. Oh, menyusun rahasia. Iki apa iki? Ora mikir rene ngopo? Bukan lah. Anu, apa? Telepon seluler ya. Ini telepon nomor sapa? Coba iki lho. Ngene awan lho. Ono awan. Iki napa? Idolan no. Bulan. Ya apa to Jon kok teko. Barang teko lho, bahaya lho bunyi lho. Barang teko ning kawasan. Bahaya jere. Begi-begi. Ning kawasane wong trimo arep giyak-yak ae to. Akar mencelinap. Iso arep njolo inap ning kawasane wong. Ora mungkin endi tak telepon jok esuk engke. Turu telepon jok esuk. Dibon gua mawan gitu. Yo. Ya aku turu. Terus wis teko waduk kok. Iki jono ki nyapa telepon angkat pe bojomu ke. Oh, pengen telepon. Eh? Aku kan telepon tak nugah kowe Wawan. Wawan kan jere ndek bengi melok ngidul kowe info. Ini melok ngidul tenan. Malu ngidul wong rosak e jere demit e. Demit opo lho sak dicantale ngono kan lho jere demit. Lah dhuwek sing anu kok. Lho, agak sak demit awan Heeh. demit. Lho wong sak dikira demit. Ngaten-ngaten mau tok ana bakul 5 dino lho jere. Jan, nek pocong ning pelang ambis. Lha lho. Oh. Sama telepon wong. Enggak kan kok gitu. Kok wedhus iki. Lho iki karo sapa karo Piye karo trek. Kok wedhus iki kan. Langsung tak butuh pisan tapi ambune gak gelem malih. Kira gelem tara wedhus sambune. Wong sabune ngono ki tak kenal. Akun ya. Wis syuting ta anu trek, wis syuting.
Wedhus iki terang ngono kuwi ambune. Masa gak gemalen tak sambut telu lho, sambut telu terus apa? Terus Mama Lemon nih lho, Sopin apa nih? Dia nak mau di sini kali. Yang kali kono ning blonjo. Tapi ambune kok gak maleh aku. Yo ora. Tetra ya ambune ngono. Digodhog ngono malih. Malih digodhog. Ada ke sesok. Jadi ki ugi mbiri ki bengi-bengi teko kene ki aku curiga, Bos. Arep mentelina. Soale ning kawasan wong, nek ning nggone dhewe agak gak curiga. Soale posisi ning kene. Kan kan apa to? Tengane ndal lho arep apa? Betul, arep betong halus iki. Yo betong halus iki. Jadi ngono pas ditani ki aku lagi mulai karo stres, urung ati rong apa rupa lho ambu sik dus tok. Terus kesul mlaku lho. Tenang. Apa? Mlaku nek kok jebet-jebet. Piye nek? Kok juwet kono kan mlaku? Yo mlaku. Dia nyapa montormu. Kok montorku to, kingke kan diterno. Jadi wedhus kingke kok nek tak pura to diterno rene, ya to. Ndak teko jujut wis rawani. Wis ngeterne sapa? Sing ngeterus apa Pak Pak sapa? Nggih, nggih. Sapa roh kuwi rasi ngono. Iya, rase, jenenge rase. Rase. Jenenge rase. Lali ngerti di jenenge lali ya. Lah terus pengen mlaku nonton. Nonton toh Kok orang nggo motor. Yo gowo. Motor aku adi, lha kuwi lagi digobe kene apa ya geblak apa piye? Bisa mudi. Waduh gede Kalau banget. sini munggah. Posisine munggah. Terus we, sinonton kowe. Gempenan tau lek dhewe yo konten komah. Sikil ki lagi separo lek juwet-juwet lho munggah teko unggah-unggahan tempat ki wis posal ta sikil. Dik dalan kok ngono. Hingga terpaksa ya nonton. Hingga kita kan nonton teko ndi wi, Bro. Gak gelem-gelem tenan. Tak gelak yo gak oleh. Pokorane Bro kuwi lho. Oh iya, Enggak. siweran. Pokorane kan sing kono kene arep ngetrone klitik dadi wedine nek kebengi. Lagek lek. Ya jadi ini aku terpaksa kalau terus ingin nonton bentenan. Nonton ora wedhus ya rek dituntun wis ketok kesel. Sawar wedhus iki karo wong lu sopo iki? Kalau Urune kasrah lemah. terawangnya Pak Dimun. Sangar kayaknya lah. Nyot jadi. Ini wedhus ini. Wes tak dusi. Langsung tak dusi teko omah. Iki didusin tak sampo sak pak ngelek jere. Tak sampuk kliret. Ambil gak malah. Kok kene ambil wangi-wangi sithik ambil sampo iki kan. Anu lanang iki lho. Ora garbleng. Wis kadung dikramasi ora oleh to, nek ndek mengke oleh. Kadung dikramasi. Aku sih ora apen jane ngono ora bener dilek dikramasi jane. Ora ora wedhus manggone dung banteng kono. Oh, gak. Wedhus sing dumbanteng. Esuk-esuk. Sesuk wis dene Esuk dikramasi. batal kenemen apa sesuk teles kebes to. Terus wong. Gak oleh. Oleh ora bae gak oleh ya nek Di mana lagi kartet ya? di ngono. Iya. Iya. Ane lagi mulai. Arep wis Mulai Pak nih kalau terus. Ngiterne bos ora wani. Lagi Papan muda rawani ya. Sopo sing mbok sing kon ngeterne iki sapa? apa bukan? Sutes. Numpak motor ya kon ngeterne. Ya warene awan rawani. Kesoteng to ngono ke koja. Oke. Kawani bos. Jadi Rene awan rawani. Ngawur Kawani cah. kawani iki terpaksa. Mawan nek kok ngeterne to lek. Video jadi. Kamu nemen tuh sih. Selopet to ora Kesel mau nguasai panggung semengi sing nguasai kono dhewe kok. Sopo ora nek. Lah aku ngidul dhewe wani ya nek mbok mubeng ndi wani aku. Wedhus wingi. Jadi wedhus teko kene langsung tak dusin tak sambut telu karo sanlek apa gak gelem apa ambune lho gak nek wangi-wangine piye. Diterak wedhus iki ambune ngono kuwi. Aku soalnya gak tau ndudus sampai tuwek ini gak tau. Aku dus angger wis kemlengo ngono iki tak pakai kemedal ya tak ndol. Mergo duwe. Jadi dus hingga sing makna ya gak gelem teko nggon aku terpaksa pokoknya untuk sampai ke aspalan jadi gak apa-apa penting wedhus aman ke omah. Jadi terima kasih buat Mbak Vina. Pokoknya semoga Mbak Vina berkah barokah sehat selalu dilancarkan rezekinya. Jadi ngono. Pokoknya sesuk ki awake dhewe sesuk isuk tres.
Esuk iki masjid engko langsung tak pasang nang masjid. Jadi nang masjid terus. Gak kaya biasanya kan enek to terus yang dibeli nang omah gitu dumno. iya apik sing masjid. Bukan langsung masjid ya. Iya. Jadi kira besok langsung tak terus nang masjid. Jadi aku karo Tres pokoknya mbuh harus tata sapa. Ya ngono Tres. Di ngono bos. Jadi iya bos terus nek menurutmu piye? Ora roh, ora tahu ngono anu. Gak korban ya. Di ngono bos ki pokoknya kudunan nek positifnya ketoknya sesuk. Nah, hari korban ini biasanya bareng. Aja lah ugi, arep pakano engko. Nek kono ora tau dipakani dontel aku wedi ya. Ora apa-apa. Ngawur. Ngawur itu no. Ngingeti kowe lho Dos. Terima kasih sama Mbak Vina. Jadi videonya tidak kerja makin Ya. Terima kasih yang sudah menonton. Makanya salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.